Sugeng rawuh ing channel Ella Elo kaliyan kula Anissa Ella. Wekdal menika virus corona sampun nggantos tatanan pagesangan kula lan panjenengan sami dumugi tatanan ingkang beda. Kathah tiyang ingkang dipun PHK. Kathah usaha ingkang bangkrut. Para siswa ingkang boten saged sekolah. Para dokter lan perawat ingkang kewalahan anggenipun ngobati pasien. Angen-angen ingkang boten saged dipun lampahi lan sapiturutipun. Prastawa menika damel penggalih kula lan panjenengan sami ngraosaken kuciwa, gelo, getun, kuwatir lan raos-raos ingkang boten meranani penggalih sanesipun. Raos ingkang makaten menika lumrah awit pacoban pandemi menika sanget signifikan pengaruhipun. Lajeng kula lan panjenengan sami kedah kados pundi anggenipun nglajengaken pagesangan? Menapa kanthi duka, bengok-bengok, nangis? Nggih, mboten menapa panjenengan badhe duka, bengok-bengok, nangis. Dipun sadari kemawon, dipun sadari sedaya raos menika boten perlu dipun pungkiri menapa dene dipun hindari. Kula lan panjenengan sami tampi sedaya raos menika. Ingkang wigati inggih tahap menika. Tahap kula lan panjenengan sami saged nampi sedaya raos ingkang boten meranani penggalih menika. Kados unin-unin kawentar Jawi, nrimo ing pandum. Nrimo ing pandum saged dipun terapaken wonten ing kathah lampahing pagesangan. Kangge wekdal menika ngadepi pandemi corona, unen-unen nrimo ing pandum terep sanget dipun ginakaken kangge nglajengaken pagesangan ingkang langkung realistis utawi menapa wontenipun nrimo ing pandum.